Mbah, mikir atuh tiba. Kene iki. Laras, kenapa nanti kipo? Kata itu bener. Perasaan awak dhewe mau mubeng-mubeng lewat mriki mbah. Mbah. Duh. Ngelak meneh. Kok tumben yo. Srengenge ini panas banget. Coba wae srengenge ini gelem ngombe insana. Hah? Pripun iku, Mbah? Yo mesti ora sepanas iki. Ana-ana buah. Nuwun. Badhe nyuwun tanglet. Yen nek tak sawang-sawang, panjenengan iku jodho kula lho. Hah? Ngawur kowe, Feb. Kenal ki. Aku Febri. Niki Mbah Mirkun. Dongo apa kowe nang alas kene? Nganu, Mbak. Niki kula lan Mbah Mirkun kesasar. Arep nang ndi? Badhe madosi Putri Arka Dewi. Ana urusan apa karo Arka Dewi? Dados ngaten, Mbak. Niki wonten tiyang sing badhe nguasai donya. Tiyange niku sekti banget. Mboten enten sing saged ngalahke deknen, Mbak. Tiang ini ku namine pendatik darah. Ngawur. Enggak ada di dunia ini yang lebih kuat daripada Arka Dewi. Mulakno, aku Febri ki amdaluk turung karo Putri Arka Dewi. Bayu. Panjenengan ngertos teng pundi Putri Arka Dewi? Putri Arka Dewi. Saestu kula nyuwun pitulunganipun. Rencang kula agek sampun dimusnake dening pendatik darah. Mbah, ngawur. Niki nak yo mung tiyang padus kajeng to, Mbah.
sanes putri Arkadewi. Mualah, Mbah. Niku nak ya mung kostum to, Mbah. Iso wae Mbah iki bar budalan saka karnavalan, Mbah. Beb. Pitulasan wis kelewat. Ora mungkin nek iki saka karnavalan. Mbak Yu. Saestu panjenengan niku Putri Arkadewi. Iya. Ora mungkin. Masa Putri Arkadewi golek kayu? Hah? Lah piye meneh? Arep kumung sebatang kara. Wih, jomblo berarti. Hah? Daripada hidup sebatang kara, mending urip karo aku, membangun rumah tangga. Nek pancen panjenengan niku Putri Arkadewi, ora mungkin nolak panyunane tiang cilik. Ora mungkin ngejarke donya iki musnah. Ora mungkin. Jomblo. Hah? Aku wis bersumpah ora bakal bertarung meneh. Nanging lamun slirane ora gelem bertarung, dunyo iki taruhane. Mulih wae. Lamun ana kekuatan sing gedhe, mesti kudu ana tanggung jawab sing gedhe. Kuwi ora iso dipungkiri. Napa panjenengan iku wedi kalian pendantik darah? Hah? Kurang ajar. Ana sing tak wedeni ning donya iki. Yes. Ayo, guys. Si. Nek panjenengan iku Putri Arkadewi, kesaktiane nopo, Jal? Mosok mung saged menaklukkan hati laki-laki? Hah? Wih, hebat kan. Nggih, Bun. Mlampah sak niki mawon. Selak sore, sebabe perjalanannya butuh waktu 5 dino. Monggo. Alah, rasa melaku. Pendatik darah. Pendatik darah. Apa? Bisik tenan. Kowe lagi ngopo e? Aku lagi nunggu malam bulan purnama. Ye. Mulai saiki kowe ra bakal iso nguasai donya. Main ngopo? Soale bulan purnamane ditunda tahun depan. Eh, Mbah. Kuwi tenan po? Hah? Tenan. Eh, ngopo to? Ganggu wong lagi nyantai. Balik karo. Balik. Nganti dora gelem bali. Tau buang jiji. Ojo adik gang adik gung lan adik gunung. Ora ono kesakten sing madani papesten. Awet papesten iku wes ora ono sing iso murungake. Eh? Apa kuwi artine? Kan ono subtitle ya. Walah. Terus? Eh sapa? Kowe ora perlu ngerti sapa aku. Kejaba kowe iso nglangkai mayatku.
mungkin kata di gunung seremu segampang ini. Aduh, Loni melewer. Aduh, amun. Aku nyerah. Amun. Aku nyerah. Lawan telah menyerah, saudara-saudara. Awas, serangan belakang.